Samudra wis gumewan ing intanging Cakrawa wayahe wis kakatenjing rame swaraning satu kukuluruk sesauran wetan soroting haruna mega bangkat ton sumirat amuk Suramrata Jayamrata ayo imbang-imbang ana aku para Pandhawa aja maju jen maju bareng para Pandhawa ora ana tinggal loncat glanggang colong playu ayo iki yangmu ingeta kandha Sang Maharsi Bisma ya Sang Dewa Brata aja tida-tida rasane atimu waspadakno sing dudu trah kok wani maju menyang palagan padha karo soroh nyawa tuadane wong Wirata sambung rapete apa kawan Pandhawa Kurawa ewa dene melu ampiyak awur-awur Wirata Setotara Wirat Sangka sorahamu ana madyaning payudan nanging nyatane ora nggondra sepiro ayo dene iki sapa sing bakal ngadoni kridane Begawan Bisma maju para ngarsa mangus mumyong ambreng kati karunaning kaswase pareng kula munjuk atur ya Durna arep matur apa nyun pangapunten paduka kepareng jumeneng dados senopati menika ngantos nyun pangapunten nyirnakaken putra Wirata sedayanipun wonten madyaning palagan Setotara Wirat Sangka gugur mangken yen to perempuan kula menika taksih bingung raos manah kula. Bingung perkarane apa? Ngaten. Medhinipun Sang Adi Penembahan menika ra nggih priksa leres lepat. Lah ya ngerti ngono kok dadak takon ki ngopo. Lah sakmangke nyun pangapunten. Antawisipun perang Baratayuda menika Pandhawa kaliyan Kurawa. Menika janipun ingkang leres menika sinten? Sing bener kuwi Pandhawa. Lah iki ingkang sak Pandhawa. Iya, kenging menapa menen kok ngrencangi Kurawa? Lah menawi ngaten, panjenengan menika ngrencangi ngrajangi tiyang angkara murka. Kusik. Aja kaya bocah cilik Durna. Nek tukmu nyawang ki mung saklebatan. Ketoke Begawan Bisma ki kaya wong angkara murka mbelani wong luput rek ngono. Lho mestine ora ngaten. Bratayuda wong perang kuwi kudu timbang. Kudu timbang bobote. Perdinipun nggih keparingipun kados pundi pun Mbak. Saiki Kurawa ki duwe sapa wae? Senopatine sapa wae sing kira-kira petingan enenge ya mung Bisma Durna Prabu Salya, pol-pole Karna. Ya apa ora? Inggih. Nek ditimbang karo Pandhawa kira-kira timbang apa ora? Lah petangipun mengke ya. Petu nggih. Nek disawang Pandhawa ki mung 5. Puntadewa Werkudara Janaka kembar sak pranakane ning elinga. Pandhawa kuwi ana Kresna eneng Ismaya. Kresna ki sapa? Ismaya kuwi sapa? Kresna ki Wisnu. Ismaya ki sapa? Kyai Semar. Lah nek Wisnu ki gelem temandang gawe, Semar ki gelem temandang gawe.
Kurawa dadi apa? Ayo. Iki nalar ya, Durna, iki nalar. Mula supaya iso timbang aku melu ngestina ben timbang antarane Pandhawa lawan Kurawa. Wah, temannya kula mikir ngaca bunek. Waduh, perempuan Begawan Bisma kok ngono lho, kok ngono lho. Wong ewangi ngangkara murka. Lah iya, mung urung kecekal nalare, urung ketemu. Sing mbok goleki saiki wis mudeng, wis ngerti to. Sampun, Mbak. Wis semingkira tak rampungane Pandhawa. Narpa Kresna tantua sanyakra ring Resi Warajawi Suta kang munggah kekalihing rata teher tumyang ingkang sarotama panwarta magawe Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu eneng apa Yayi Arjuna Koko Prabu mboten nyana babar pisan menawi Bratayuda menika wengis. Bratayuda wengis. Inggih Koko Prabu. Wengise perkara apa? Atasipun Pandhawa menika namung badhe ngrebat kamukten kemawon. Ngantos ngurbanaken para pepundhen kadang sepuh. Miwah para dwija inggih para guru kula Koko Prabu Karanta-ranta raos sing manah kula menawi tetela mekaten kula mboten menang mboten dados menapa mboten nampi kamukten negaring Astina inggih sampun oh ngono inggih Koko Prabu dadi kowe gelem perang iki mergo kowe iki ngarep-arep barine kamukten negara Ngastina ngono inggih Koko Prabu. Wo lah ya kleru. Janaka. Wiwit biyen mula jenenge perang kuwi kejem, perang kuwi wengis. Bratayuda iki yen kowe mung ngarep-arep bab perkara kamukten, baline negara Ngastina kowe bakale kecilik. Sebab mengkene ya Yayi. Upama kowe iki menang, ya. Upama kowe menang, Janaka. Kowe besok entukmu negara ya negara kothong ora ning isine. Sebab isen-isene negara kuwi dientekke Kurupati nggo ragat perang iki. Upamane kowe iki besok kowe menang, kukupamu ya kuwi mung para waranda, bocah lola, wong cacat, wong jumpo. Kuwi entuk-entukamu. Sarwa ngeres to. Wong menang kok kukupane kok
malah ngres-resi ati. Ya toh? Kowe menang. Ning entuk-entukamu bocah lolo, cah nangis ting celenger, bangsane rondo nangis sesenggukan, kelangan bojo, wong cacat sikile pedhot, wong jumpo sing kira-kira dadi tontonan. Ning lha ya jroning kowe gelem ngrukti, kowe gelem ngopeni karo bocah lolo bangsaning warondo, wong jumpo, wong cacat, kowe bakale entuk mustikaning kamukten sing sakjeke urip durung tau mbok temoni. Nek mung nemu negara magrong-magrong Mas Micis Rajabrana lumrah. Ning nek kowe gelem ngopeni bangsane bocah sing keloro-loro kaya ngono kuwi mau, kowe bakal entuk mustikaning uripmu sing sakjekmu urip durung tau mbok prangguli. Lan maneh jroning piwulang Prang Barata Yuda iki Janaka ing kitab Bhagavad Gita wis nyebutake isine mung loro bakti yoga lan karma yoga. Bakti yoga kuwi tegese darmaning satriya mangrurah satru murka rawe-rawe rantas malang-malang putung. Mbah kuwi pepunden, mbah kuwi sanak apa kuwi sedulur, yen to pancen ambeke angkara murka kudu sirna saka lumahing jagat raya iki kuwi bakti yoga. Lah karma yoga kowe nindakake kewajiban kasatriyan kaya ngono kuwi ing tembene kowe swarga apa neraka ora susah mbok pikir, kuwi pasrahno menyang agiring Gusti kang akarya jagat. Mudeng inggih Koko Prabu. Nah, nek pancen kowe ora gelem perang, tegese kowe bakal ngurip-urip nguri-uri karo angkara murka. Nek angkara murka ndodro ning jagat raya iki, kowe aja nyalahke sapa-sapa, kowe nyalahno awakmu dhewe. Sebabe satriyane ora gelem perang, ora gelem temandang. Kuwi lho Janaka, pikiran kanthi wening. Gembeng kaya bayi. Wah, ngono wae tak nangis senggurukan. Kudara apa? Kowe tandhinga karo Begawan Bisma. Wani kowe? Sing kandha sapa? Kowe kuwi lho. Ngopo? Kowe tandhinga karo Begawan Bisma. Kowe wani? Sing kandha sapa? Man kok mulek ora sambung ki piye to? Kowe iki tak tari. Kowe kuwi tanding karo Bisma wani ora? Sing kandha wani iki sapa? Oh, la iki wis kisruh ya ngene iki. Jebulane kowe iki ya ora wani. Dudu perkara wani apa ora wani. Ning kuwi mbahku wis paring ilmu karo aku. Malah kuwi ya tunggale Janaka mau. Janaka wonten dawuh. Wis, saiki Janaka Werkudara ora susah kowe temandang gawe. Saiki aku njaluk senjata pitulung kelawan sira Yayi Arjuna. Ora susah kowe perang. Inggih, Koko Prabu. Nanging aku bakal mundhut ngampil barang darbekmu. Kowe lila apa ora? Menapa kemawon pusaka menapa kemawon ingkang panjenengan pundhut. Badhe kula aturaken. Tenan, saestu kowe lila. Inggih. Lila Kanjeng Koko Prabu. Aku nyilih bojomu Wara Srikandhi. Aku nyilih bojomu Wara Srikandhi bakal tak dadekake senopati. Bareng aku arep nyilih bojomu Wara Srikandhi tak dadekake senopati kok kowe ndengengek. Apa? Menapa kirang senopati anung-anung kenging menapa kedah Srikandhi ingkang dipun jaaken wonten palagan. Lah kowe dhewe ya ora wani ngono lho. Ora coba. Kowe ora wani, Werkudara ora wani bareng aku arep perintah Srikandhi, kowe ora entuk. Menika bojo kula. Aku ngerti nek Srikandhi kuwi bojomu. Lati pakarti kudu nyawiji
ucape batine kudu padha. Tegese kowe rak wis lila to, aku ngirim barang darbekmu. Nek ora gelem perang, lho niki Koko Prabu menapa kemawon kula aturaken. Bareng bojone disilih kok. Ora entuk. Wah, kena. Sida jam 5, Dik. Kok dadak piek. Upaminipun boten Wara Sri Kandi dos pundi? Menawi ngantos Sri Kandi alit sakit ageng tuwuhipun pejah. Ati kula neh cerewet. Oh, ku yo ngono kuwi. Kowe rila apa ora? Nek pancen rila, coba tarinen dhisik. Kandi wonten dawuh Kanjeng Koko Prabu ya rikala semana ingkang ngraka Yayi Arjuna minangka dutaningipun Kakang matah kelawan Wara Sri Kandi ya jeneng sira Yayi tak dawuhi jumeneng dadi senopati Ngalaga kowe tak angkat derajatmu rikala semana kowe kuwi ya senopati pepethingan guru manah sapa ya mbok gurune ya Janaka nyatane kowe ya unggul bisa ngungkuli para putri liyane nah dina iki buktekno kira-kira kowe wani apa ora senopati mungsuh karo Begawan Bisma menawi keparingipun Kanjeng Koko Prabu mekaten nggih Koko Prabu kula nampi sendika ndherek kula setaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula nampi setaken rasa jual jawil. Haha. Oh. Kowe kudoro kok guyu. Ora wangun. Piye Janaka yen kowe krungu tembung kaya ngono kuwi? Saiki aku ngelingke karo Siadi jaman kowe ngarah Wara Sri Kandi. Kowe prastya apa ora karo bojomu Wara Sembadra? Ayo. Bareng wis paripurna meguru manah karo kowe terus kowe nglamar karo Sri Kandi sing mbok kon nglamar Sembadra. Wis. Apa umum to kuwi? Arep rabi meneh sing nglamar kok bojone ini ra dapurmu apa nek? Ayo. Kowe tembungmu rikala semana ibune kulup. Aku kepengin garwa Wara Sri Kandi ku ora perkara ayune nek ayune ayu kowe luwes kowe anak-anak kepengin Wara Sri Kandi ku duwene kasekten kaya aku titik sing jemparing padha karo aku besok kepengkok ing Pancabaya Sri Kandi iki bisa ditohake ana madyaning palagan ayo ya ngono apa ora ayo ora ketal-ketil mripatmu kowe ya ngono ora inggih lah iya ngono kok dadak kesul ayo bojomu dandanana cara prajurit Koko Prabu punten kula mangke prateng delahan. Bingeng manah kula tanpa pepindhan Koko Prabu sasampunipun kula katetepaken jumeneng dados senopati. Yo. Yayi Wara Sri Kandi. Nadyan to sira iku traing wanita nanging Kyat iki nudratake bisa jumeneng dadi senopati. Duweni kadigdayaning tanpa beda kaya priya. Nggih Koko Prabu kula nyuwun pangestu Koko Prabu. Ya, sing ati-ati ya Wara Sri Kandi mungsuhmu ora baen-baen. Kuwi mau Begawan Bisma. Ngono ninggi.
Kanjeng Pangeran nyun tambahin berkah pangestu. Iya. Wara Sri Kandi sing ati-ati. Kang Panjodipati kula nyuwun pangestu. Ah, ya kompreng ndang mangkatana. Keterangane iki jiring getih wedi mati. Apa kurang Senopati sing pepethingan? Arep kowe nyandang nganggo cara Senopati, aku wis ngerti yen pancen kowe kuwi wanita, kuwi bocah wadon Sri Kandi. Aja kowe sing maju bojomu kon maju menyang paprangan kene. Tobat. Aja ngrenehake kelawan wanita, aja ngrenehake kelawan Sri Kandi. Nadyan kowe bisa nyirnakake Senopati ning Pandhawa katurune pisan yang Seta Utara Wiratsangka. Nanging aku ora bakal ulap, aku nandingi kridane Begawan Bisma. Lho. Ngeman karo kowe ya Cahayu, aku ngeman karo kowe. Aja nganti tanganku tak regeti nganggo ludirane wanita. Aja nganti tanganku iki kena getihe wanita. Mundur. Aku gelem mundur. Minta pancen aku bisa ngasorake Pendhita Talakanda Begawan Bisma. Oh, ladalah cobanen wong ayu. Sang Senopati Agung Wara Sri Kandi sing pengabaranira Sang Begawan Bisma kendhang kaprajondhang ananging rikala semana enget Purwadasina pungun-pungun saking ngantariksa cumalorot wonten wujuding kancing gelung ingkang dumawah wonten ngarsanira Dewa Sri Kandi kagiat gura wekasan. Anggar Jita jroning penggalih kusumaning ayu Dewa Sri Kandi rikala semana wonten kancing gelung ingkang dumawah wonten ing antariksa sigra jinandhak kelawan Dewa Sri Kandi.
kaungken Bumawa wonten ngarsanira Sang Begawan Bima kagiat ora wekasan. Bela-bela iki dudu gaman nibake wae kok kadung tekse ora tekan nggone kok wujude kok nyolowadi temen apa iki pandulune Begawan Bisma dupi mulat wujuding kancing gelung. Lah menika kancing gelung ingkang nami panatas ageme Dewi Amba rikala semanten. Datan pangling jroning penggalih Sang Dewa Brata ya Begawan Bisma dupi mulat wujuding kancing gelung panatas teka kaya mangkono pangandikane Sang Wikudebya Begawan Bisma. Aduh aku ora pangling iki kancing gelung panatas iki ageme Yayi Dewi Amba rikala semono. Aduh garwaku wong ayu oh garwaku wong ayu Amba Dewi Amba bareng aku weruh wujuding kancing gelung ing rikala semana nggo kancing gelungmu kang aran penatas saknalika kaya kedodok rasane atiku mbok menawa wis temeka kala mangsane ambo wis kowe aja nglologo rasane atiku wong ayu. Dasare aku ya tresna tenan karo kowe wong ayu. Iki mung tak nggo sarana aku ngrampungake jejibaning uripku aja nganti aku iki digeguyu dening wong akeh. Ambo wis pun Kakang nglenggono marang kaluputan. Kok menawa iki wis tumeka pestine aku kawan kowe bisa ketemu. Aja nganti kesuwen enggal tamakno pusakamu kuwi Sri Kandi. Somadangi jagat tuk mungupaneng sapucake bukir martabda bang sumirar neng soroting surya megaan gunung-gunung